liwang sukmono pangadin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara paman Mloso Jenar ayo ndadekake gugup pengresi paman manira biji wenten ngajengan manira paman Patih Harya Sangguni kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ingkang bapa ing kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun katembo ing samirana kumite racaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika paduka miji dhateng wiswanipun ingkang abdi ing kepatihan nggih kepareng ingkang bapa Cemadung dawuh nggih paman kadiparan anggensi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Mranata tata rakiting negari Ngastina paman Patih Harya Sangguni nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa duwe negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning kaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muga mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun paman Mloso Jenar nggih ndadosaken bombong raos sing manah ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakna anggenipun lenggah wonten ing dhatri negari Ngastina paman Mloso Jenar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi ing kepatihan namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapepada paduka anak Prabu ing Ngastina kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecak anggen cengandika lenggah paman Mloso Jenar kawula nun kalungguran sabda pangandika paduka anak Prabu Bawadurna sarawuh paduka bapa ing Sukalima katuran karaharjan rawuh wonten negari Ngastina Bapa Penembahan Durna astaka swala sila berdaba swalu gimbal sumorante hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinanganing kawidatan ring sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima mangga widada sawan kula niskala namung kapareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah bapa Penembahan Durna kula nan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima nggih anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah wonten ing dhatri ya praja Ngastina Koko Prabu Karna Basukasena kawula nun Yai sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Awangga namung kepareng kula ngaturaken budya astutinipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Karna Basusena kawula nun sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Awangga dinten sakmangke menika Yai Prabu ing Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma lho diweji sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartomarma namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapepada paduka Kanjeng Koko Prabu wis datampa siadi atur sembah kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu amawahana kabagyaning gesang kula lan tatanen sanggaring Purwadyabala ing bodhang gantung sibu jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan Kartomarma lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula nun mangke eyang
Kanjeng Hyang Mahatma Siwara Bisma sarawujeng andika Kanjeng Hyang ingkang wayahing Ngastina pun Duryudana ngaturaken pasegahan panagrami kunjuk sandha pepoda paduka Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang Mahatma Siwara Bisma sesembahan kula Kanjeng Hyang. Ong Mastu nama Sidam Sekaring Bawana langgeng. Iya Putu Prabu. Ndak tombak karya bombong penggaling pun Hyang ing Ngetal Kondo. Pun Hyang ngompatur paseganing Putu Prabu ing Ngastina. Akarya bombong penggaling pun Hyang ora liwat amung salam takliming pun Hyang kunjuk ngersaning Putu Prabu Ngastina. Kula tampi. Kula cancang bocah weni dumawaing wijang rumaketing Werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayiwanan Kanjeng Hyang. Yo. Kurupati, muga-muga Gusti ngijabahi apa kang dadi pangendikaning Putu Prabu Ngastina. Ndadosaken kagiat raosing manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Dene rawuh paduka Kanjeng Hyang ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Upami alit utusan cantrik Ngetal Kondo. Agengipun paduka Kanjeng Hyang paring dawuh badhe kepareng tedhak wonten negari Ngastina. Saestu ingkang wayah nedya methuk tindak paduka mawi rata kencana saha nyawisaken Hermawargi Naryamiji ampian paduka Kanjeng Hyang. Kacihna tandha bektinipun ingkang wayah dhateng jengandika Kanjeng Hyang ing Ngetal Kondo. Kanjeng Hyang Mahatma Siwara Bisma. Duryudana wonten timbalan. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan wae persasat kaya wis kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggaling pun Hyang Ngetal Kondo. Nanging tumrap pun Hyang tata upacara ning kaprajaning kemengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan Hyang ing Ngetal Kondo. Sabab ngene nggih. Pun Hyang kuwi ngrumangsani jejer putra bumi. Aku kuwi ngrumangsani yen to Ngastina kuwi bumi kelairanku. Nadyan wiwit nomaku wis ndedhepok ana ing Ngetal Kondo. Nanging aku ora bakal iso ngiklasake kelawan bumi kelairanku. Mula pendak-pendak pun Hyang sowan mongko tanpa taliwara kelawan Putu Prabu ngibarate kaya dene kebu ingkang mulih marang kandange. Kasinggihan mekaten ya mung kaya beda kahanan ingkang ndak weruhi dina samengko iki. Liripun benten kados pundi? Bareng pun Hyang ngancik ana ing Kutagara negara Ngastina. Ana ing alun-alun nganti tekaning Kutagara pinajang umbul-umbul sarta gendera reruntek saka rumangsaku Ngastina bakal duwe gawe tumuli kaslak nata ling penggaling pun Hyang ngawuningani apa ta kang dadi wigatine dene mengkene kahanan Kutagara negara Ngastina. Pun Hyang wanek-wanekake munggah ning Datulaya. Lah kok malah kepasang Yogya katuju ing Inung. Dene Putu Prabu Kurupati nedeng anakake pasewakan ingkang beda kelawan adat ingkang wis Putu wonten dawuh. Marata coba yen keparengake pun Hyang nyeja nuwun pangandikaning Putu Prabu. Iki eneng apa? Lan bakal ana lelakon apa ning negara Ngastina? Lah kok dadi Hyang Ngetal Kondo ora ngawruhi? Yen pancen kepareng mbok wedharake ana ing Datulaya lan dimiringake sangganing para nayaka Punggawa. Pun Hyang nyadong dawuh. Nanging yen to wadi tumraping para sentana nayaka Ngastina. Duryudana wonten timbalan. Ayo tak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan catur netra kelawan Hyangmu ing Ngetal Kondo. Hyangmu mung kepengin ngawuningani apa to kang dadi darunane. Dene mengkene kahananing Praja Ngastina kulup Kurupati. Handrah ingkang wale-wale menapa Kanjeng Hyang. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana. Dene kula mboten atur wringa dhateng jengandika Kanjeng Hyang. Ora dadi ngopo, ya mung yen dikeparengake pun Hyang tak nyuwun priksa eneng apa Kurupati. Mboten dangu malih. Kula badhe ngawontenaken pahargyan suka parisuka. Tandha syukuripun ingkang wayah pun Kurupati dhateng panguwasaning para dewa. Dene samangke sampun ical klilip ingkang sinandhang slaminipun gesang dening pun Duryudana. Mila kabagyan ing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken dhateng panguwasaning dewa sarana ucap syukur. Ngawontenaken suka parisuka kawan dosa dalu kawan dosa dinten
wonten ing negari Ngastina. Kosek Sira Putu Prabu arep ngendikake nggone bakal ngaturake seneng-seneng rupian-rupian ana ing negara Ngastina, tandha ucap syukuring Putu Prabu marang panguwasaning para dewa. Lah ning apa nggih? Kanjeng Hyang, ana dawuh apa Kurupati? Nadyan sedaya sami mestani benten kalian menapa ingkang kula gebeng. Mriku sumangga nanging tumrap kula kawontenan kados mekaten menika mujudaken satunggiling kanugrahan sing kepiye? Mugi antosna ing kawuningan nalika Pandhawa kawon sesukan dadu tumunten manjing wonten telenging wana kamiyaka kalih welas warsa setunggal warsa umpetan. Kanjeng Hyang, kula nampi pawarta ingkang damel bingah raos ing manah kula. Bila dinten samangke Pandhawa sampun sirna wonten telenging wana kamiyaka, kabunganing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken dhateng panguwasaning para Jawata sarana kula badhe ngawontenaken remen-remen wonten negari Ngastina. Latala. Pandhawa mati kok malah kowe seneng-seneng ki janjane nalare piye? Iki. Coba pun yang tak takon marang Putu Prabu. Yen pancen ning kabar Pandhawa mati ning telenging wana kamiyaka, kok Putu Prabu malah seneng-seneng, malah rupian-rupian. Saiki aku tak nyuwun priksa dasarmu apa? Dasar kula maton nggih mawon. Maton sing kepiye? Karana sedaya sami merstani bilih kula lan kawula kadang Pandhawa menika tasih tunggil daging adaging. Tegesipun tasih tunggil sederek. Namung sumangganipun badhe mestani tumrap kula Pandhawa menika satru munggo ing cangklakan. Siji, Pandhawa tekaning pati kowe malah seneng-seneng. Angka loro, Pandhawa mbok anggap satru tumaping Kurawa. Mora aku tak takon karo Putu Prabu dasare apa? Dasaripun Pandhawa tansah ngucik ke Prabu ning Ngastina. Mila kula remen menawi Pandhawa dinten samangke dados tiyang buangan kalih welas warsa, tumunten dados tiyang umpetan setunggal warsa. Menika adamel tentrem raos ing manahipun pun Duryudana. Langkung-langkung sampun wonten kabar bilih Pandhawa sampun pejah wonten telenging wana kamiyaka. Menika ndadosaken bingah raos ing manah kula tegesipun boten badhe wonten tetiang ingkang badhe angagru-agru angugrak-ugak dhateng kawontenanipun Duryudana. Anggen kula dados narendra wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang. Ila jagat dewa bathara jagat pangestu ngara. Dadi yen upama tak petung, yen upama tak gelar, tak gulung Pandhawa lembok anggep mungsuh mau mung perkara Pandhawa bakal ngucik ke Prabu Ngastina. Sira Putu Prabu kawatir yen Pandhawa njaluk negara Ngastina kasinggihan mekaten. Lah saiki aku tak takon. Upama Pandhawa njaluk negara Ngastina kuwi Ngastina iki darbeke sapa? Menika kagunganipun Kanjeng Rama Dastarastra. Sadurunge wong tuamu dadi ratu, sing dadi ratu ya kuwi anakku si Pandhu. Wong tuamu ki mengentuk titipan negara. Ning gandeng wong tuamu kuwi ngibarati kaya dene ngemut gula krasa legi moh nglepeh tumuli negara kalintirake marang panjenenganing Putu Prabu Kurupati. Saiki ngene, upama dijupuk benere pancen Pandhawa duwe kewajiban nyuwun negara Ngastina marang sira Putu Prabu Ngastina. Kuwi upama benere. Nanging gandeng jagat saiki wis diwolak-walik, donya iki sing bener digawe ala, sing ala digawe bener. Mula nadyan Bisma kuwi ngandhakake benere mesti dianggep luput, nanging akeh sing ngandhakake luput dianggep bener. Iki sing dumadi ning jagat saiki kaya ngene Kurupati. Inggih. Terus aku saiki tak takon karo sira Putu Prabu. Pandhawa tekaning pati ingkang lumrah, ingkang lara pake Pandhawa ning wana kamiyaka iki Putu Prabu sak Kurawamu. Pamrihmu pancen Pandhawa mbok ajab tekaning pati. Gandeng saiki Pandhawa wis tekaning pati, kowe tumuli suka-suka parisuka, rupian-rupian ana ing negara Ngastina. Kurupati wonten dawuh, wiwit sesukan dadu kae jane wis akeh para kawula, para punggawa, para nayaka ingkang padha ngrasani, ingkang padha nyacat nyengedha kelawan lenggahing Putu Prabu Kurupati. Nganti Pandhawa buang ana ing wana kamiyaka 12 taun mau satenane akeh sing prihatin lelakon sing dumadya ning negara Ngastina. Lah kok dadi kaya mengkono.
Keserakahanmu kebangetan Kurupati. Pandhawa bebodro negara Ngamarta, Pandhawa gawe negara Ngendraprasta kanthi tetesing getih budidaya supaya isa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Kowe wis ngukup darbeking Pandhawa wujud negara Ngastina, ewadene kowe isih kurang, isih meri duweking Pandhawa Ngendraprasta mbok kukup sak jajane, sak isine, sak sugi-sugihe kok pek kabeh. Nganti Pandhawa dadi wong buangan persasat kaya jalmawanan. Terus saiki aku tak takon karo kowe, upama Pandhawa ki ning alas Kamiyaka kana uripe kepenak, uripe seneng apa ya isih arep tok bebeda kesenenganing Pandhawa? Ya ngono apa piye? Jaka Pitana. Lah kok dadi ana menungsa srakahe kaya kowe kuwi lho. Kebangetan nggonmu srakah. Sumangga nipun badhe mestani. Nanging tumrap kula menika mujudaken satunggiling kabagyan, tumrap kula satunggiling kabagyan bilih Pandhawa sampun pejah. Yo, saiki aku tak takon. Kanjeng yang badhe nyuwun prisa menapa? Sing ngabarke nek Pandhawa mati mau sapa? Coba. Aja mbok tutup-tutupi. Nayaka negari Ngastina, Punggawa negari Ngastina. Nayaka lan Punggawa negara Ngastina ki mesti duwe jeneng. Ora sebutan sapa? Yen pancen engko menungsane sing ngandhake Pandhawa tekaning pati mau iso adu arep karo Bisma, tak takonane dasare apa iso ngandhake Pandhawa tekaning pati? Wale-wale menapa? Sapa? Mboten saris kejawi namung Paman Sengkuni, larak tenan to. Sing umume iki sing bocor ki ban. Aku iki kok cangkem. Suman kula wonten dawuh. Sengkuni inggih kula wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang ngabarake yen Pandhawa tekaning pati? Kasinggihan mekaten. Lah saiki aku tak takon karo kowe jujur ya? Inggih. Ora ketang saploke urip ning alam padang kowe lagi jujur pisan iki karo Bisma ning jujura nggo ngenteng-entengi dosamu. Inggih. Aku tak takon karo kowe buktine apa nek Pandhawa tekaning pati. Nalika semanten kula dipun utus supados angopyak papanipun Pandhawa wonten ing wana Kamiyaka. Dumadakan wonten telenging wana. Pernahipun wonten tepining Tlaga Dwita. Menika wonten rongkongan menungsa cacah 6 ingkang tinumpuk boten tinata. Saged kula pesthekaken bilih menika kunarpanipun Pandhawa. Pandhawa pejah dipun mangsa para berkasaan jim setan miwah Gandharwa ingkang pranyata papanipun mapan wonten tepining Tlaga Dwita. Terus tumuli rongkongan menika kula kukup tuluy aturaken dhateng sanipun Sinuwun Prabu ing Ngastina kinarya bukti bilih Pandhawa sampun pejah. Dadi sing tak nggo bukti ming rongkongan menungsa ingkang cacah 6 mau. Inggih. Aku tak takon karo kowe. Rongkongan mau isih wujud menungsa apa wis mung kali balung? Namung kantun balung tanpa sisa dagingipun. Malah balung menika sampun pating slebar mboten kanten-kantenan tuwin tumuli kula tata mujudaken tiyang cacah 6. Menika tegesipun Pandhawa gangsal tuwin Dewi Waradrupadi ingkang sampun pejah wonten telenging Tlaga Dwita wonten telenging wana Kamiyaka. Dadi sing tok aturake Duryudana mau mung wujud balung. Kasinggihan mekaten Kurupati wonten dawuh. Kowe tak kandhani. Dadi ratu kuwi siji kudu prayitna, loro duwe kasantosan, telu duwe rasa kamanungsan, papat duwe kepinteran utawa kawasisan. Lah iki neng kene iki suwijining ratu sing ora duwe kawasisan sarta kepinteran. Mula kowe gampang diblithuk dening wong-wong sak kiwa tengenmu. Liripun Paduka Kanjeng yang paring dawuh mekaten. Coba aku tak takon. Apa iso dititik rongkongan menungsa cacah 6 mau pancen rongkonganing Pandhawa? Mung merga saka nggone pinter Sengkuni nggone matur kanthi basa ingkang mamet prana, wekasan kowe percaya yen to Pandhawa tekaning pati ning telenging Tlaga Dwita. Diaturake bukti rongkongan menungsa cacah 6. Lah rongkongan mau wis ora wujud menungsa, mung wujud balung kok kowe percaya? Kok tumuli bakal kanake rupian-rupian? Mbok ya ditanjihke dhisik. Yen perlu Kamiyaka diopyak tepung gelang kekalangan. Yen pancen Pandhawa wis ora ketemu, tegese pancen kuwi kunarpaning Pandhawa.
ning sapa ngerti kuwi kunarpane wong kang mapan ning telenging wana Kamyaka mongko dudu Pandhawa ingkang tumuli mati ning tepining Tlaga Dewita. Urwati. Inggih, paman kados pundi? Menawi kula kok menika tetep rangkonganipun Pandhawa. Paman saged ngendika mekaten dasaripun menapa? Dewi Wara Drupadi menika rangkonganipun piyantun setri menika balungipun alit-alit. Inggih. Tumuli ngangka kalih rangkonganipun Prabu Puntadewa menika nuwun sewu tinata racak sami kaliyan balungipun titah semantah. Ingkang angka kalih menika rangkonganipun Raden Werkudara menika balungipun ageng-ageng. Dasaripun piyaninipun digung ngaluhur godhek wok simbar jaja. Wosipun rangkongan menika sampun sakmangke sampun dados bukti bilih Pandhawa sampun pejah. Paduka anak Prabu sampun ngantos menggalih bab-bab ingkang boten saged ngaturaken buktinipun. Lha nuwun sewu. Kula rencange mlebet wana Kamyaka menika totoh nyawa lunggir. Kula ngaturaken rangkongan cacah 6 kula boyong saking wana Kamyaka menika ugi totoh nyawa. Menapa paduka anak Prabu Duryudana mboten pitados kan menapa ingkang kula aturaken nggih. Kula nuwun sewu. Turta menika dados kabagyan panjenengan. Turta menika dados satunggiling kanugrahan tumraping anak Prabu Ngastina. Mataun-taun anggen paduka anjangka pejahipun para Pandhawa. Sakmenika sampun kasembatan kok panjenengan tumuli badhe luntur kapitadosanipun namung wonten setunggiling brahmana ingkang munjuk atur bilih Pandhawa tasih gesang wonten ing wana Kamyaka. Sakmenika ngaten. Nuwun sewu, pandhita brahmana ingkang ngendikaken nek Pandhawa tasih gesang menika kula aturi ngaturaken buktinipun. Buktinipun menapa? Luwih isa dipercaya buktine Patih Sengkuni tinimbangane ming bekti swara ora ana wujud. Kusik. Sengkuni kusik. Kowe tak tuturi. Nadyan ming swara ning iki nganggo dasar. Dasaripun menapa? Wiwit kowe ngandhakake yen to Pandhawa sarta Pandhawa kalah ning Sukandadu lan kudu nglakoni tapa utawa dadi wong bangun ning 12 taun ning wana Kamyaka, aku ki blas ora kuwatir yen Pandhawa bakal kasangsaya uripe. Lho, sebabipun ngene. Pandhawa ki wit cilik kulina saba ngalas. Pandhawa ki wiwit cilik kulina prihatin, kulina tapa brata. Apa to sababe Pandhawa kok kulina tapa brata? Apa to kok sababe Pandhawa kuwi kulina prihatin? Kowe tak kandhani ya Suman, kabeh mau merga saka nggonmu sengit karo para Pandhawa, wekasan Pandhawa karo Kurawa mbok bendhik-bendhikke wiwit bocah. Nganti Pandhawa mapan ana ing telenging alas, mula ora aneh yen to Pandhawa wis lumrah sarta wis biasa yen to mapan ning telenging wana. Turta Pandhawa kuwi tumindake sarwa apik. Mula sapa wae ingkang tepung karo Pandhawa mesti rumangsa keputangan budi karo putu-putuku Pandhawa. Klebu Pandhawa mapan ning wana Kamyaka. Pandhawa ora bakal mati ngelih. Pandhawa ora bakal mati kapiran sebab wana Kamyaka ki akeh para brahmana ingkang mapan telenging alas ingkang padha keputangan budi kelawan para Pandhawa. Yen ngerti Pandhawa mapan ning telenging wana Kamyaka mesti padha paring dedharan kelawan para Pandhawa. Dadi Pandhawa ora bakal mati ning wana Kamyaka. Ngerti? Nggih. Angka loro, nek Pandhawa mapan ning Karang Pradesan, wong-wong desa kuwi padha keputangan budi kelawan para Pandhawa. Merga Pandhawa kulina gula wentah sarta nularke ngelmu ing bab tetanduran kelawan para among tani. Yen Pandhawa mapan ana ing telenging negara, ratu sing mapan ing negara mau mesti keputangan budi karo para Pandhawa, merga tanpa disengaja yen ora Werkudara ya Janaka mesti tau-tate gawe tentrem negara mau. Mula akeh negara sing padha keputangan budi karo para Pandhawa. Inggih. Dadi upama kowe iki bakal ngukum Pandhawa arep tok jangka patine arep tok papanake menyang endi papan iki Pandhawa ora bakal tekaning pati. Ora bakal mati. Mula rangkongan menungsa sing cacah 6 mau tumrap aku kleru. Siji kuwi mung wujud rangkongan balung ning ora iso dititik. Sapa to ingkang tekaning pati? Angka loro. Nek kowe ngitung Pandhawa mati kok rangkongane eneng 6 kuwi kowe iki wong goblok. Pancen. Lho kok pancen piye? Anu, napa menika? Kula menika badhe nyuwun priksa. Kula kok dipun sebut goblok. Pandhawa gangsal kalian Dewi Drupadi setunggal menika cacahipun 6. Ora 6. Ning ganepe ning 10. Lho gak 10.
Kula nuwun sewu, piantun gangsal tambah setunggal kok sedaya menika menapa dipun mistik. Mistik dengkulmu mlocot kuwi. Pendhita kok jak rembukan mistik. Nah rembukan mistik karo Durna. Apa to sababe ngandhake entuk Pandhawa kuwi upama mati kuwandane jangkep eneng 10. Mergo ana ing swasana apa wae mbuh bungah, mbuh susah, mbuh bejo, mbuh cilaka, mbuh padang, mbuh peteng, Pandhawa kuwi ora uwal sarta ora pisah kelawan Panakawan. Ya kuwi Semar Gareng Petruk Bagong. Dadi upama Pandhawa tekaning pati ana ing telenge Wanakamyaka kuwi ganepe kuwandane ana 10, ora meng 6. Merga Panakawan mesti ora bakal adoh kalian para Pandhawa, Panakawan mesti ora bakal pisah karo para Pandhawa. Dadi nek kowe ngandhake bangke ning Pandhawa eneng 6 kuwi wong golek-golek. Kuwi sijine menungsa nayaka sing ning tetembungan golek pendhok supaya ketok. Men ketok ana ing pasuryaning Putu Prabu Duryudana, wekasan kowe diparingi ganjaran. Nek wis dikaringi ganjaran, mecucu cangkemmu nggone mangan ganjaran nganti mucu-mucu ya ora. Pancen. Anu, menapa menika? Inggih mboten kados mekaten menika. Namung sejatosipun kula menika ngaturaken menapa ingkang dados kasunyatan ingkang lumampah wonten telenging Wanakamyaka. Saiki ngene wae, ora sandadak regejegan antaraning kowe karo Bisma, ndak ora rampung-rampung. Mergo aku ngandhake kanthi dasar bebener, kowe ngandhake kanthi dasar ngeyel. Ngono wae. Inggih. Sapa sing kira-kira dadi bukti yen Pandhawa mati ning telenging Wanakamyaka? Wonten. Sapa? Kakang Premban Durna. Kakang Durna menika ingkang ngertos kula ngrukupi mori. Rongkongan cacah 6 menika kala wau sinambi tawang-tawang tangis. Kuwi sing nangis kula. Mergi rumaos kecalan dhateng para Pandhawa. Dadi seksine Durna. Nggih, seksinipun Kakang Premban Durna. Ya ta Kakang Durna. Sing ngendi Dik Patih? Nuwun sewu lho, sampeyan dadi seksi. Seksi bab napa? Seksi kula nemokke rongkongan Pandhawa cacah 6. Oh, gondhok bleguduk Swalu Gembol, Sumarante, hawala. Kula nuwun sewu Dik Patih. Menawi panjenengan dangu kaliyan kula kadhawan dados seksi, kula nyuwun pamunten kula mboten saged ngaturaken jenyatanipun dados seksi menika awrat. Menawi klentu anggenipun munjuk atur, malah samangke kula badhe nampi pidana saking anak Prabu Duryudana. Ning sampeyan weruh to? Weruh, pancen sampeyan ngukupi balung-balung akeh banget. Ning kula ya ora ngrahi to apa kuwi balung menungsa, apa balung kidang, apa balung celeng. Ning kula itung rak cacahe 6. Pancen cacahe 6 mang gathuk-gathukke. Ning kula ya rada cubri ya ana sikil kok dawa cendhek. Mengko gek galung menungsa dicampur balung celeng. Dadine sikile siji menungsa siji celeng. Gosik ta. Ah, sampean niku kok wirang-wirangke kula ta. Niku cetha rongkongan menungsa cacah 6. Nggih kula ngertos pancen diitung cacah 6 mangkur kupi lawon putih. Cacahe pancen 6. Ning apa iya? Nuwun sewu. Perkudara kok sirahe kaya mendonong cangkeme. Mengko gek sirah kidang. Kakang Durna. Pripun? Sampeyan wae ora pun nampa amplop ta? Sampun. Niku napa niku? Niku arta. Loh, kangge napa? Kangge tanda bukti bilih panjenengan sampun dados seksi. Seksi menika kedah ngaturaken menapa ingkang sampun kula rembak kalian panjenengan. Oh, nuwun sewu dados menika wau sogokan to. Nggih. Nuwun sewu Dik Patih, amplop menika sampun tasih kula papanaken wonten ing sak nginggiling lemari. Menawi panjenengan badhe mendhet kula aturi mendhet. Nuwun sewu kula menika pendhita ora mendem dhuwit. Kula menika pendhita ora iso disogok dening Brana Picis. Lah kok sampean kok nyogok kula nganggo wujuding Brana Picis, Brana Arta, men supaya kula dadi seksi. Mboten Dik Patih, mboten. Durna, kula wonten dawuh penemban. Ning kowe weruh. Kula sumerep, nanging kula sampun matur to duka menika raganipun Pandhawa. Menapa menika raganipun sinten kula mboten mangertos deres wujudipun namung kantun balung-balung kemawon. Lah, saiki rak cetha. Yen ora iso digagapi perkara pati ning Pandhawa. Wis, Putu Prabu, wonten dawuh. Bapati ning Pandhawa ora usah mbatak mbok pikir. Saiki ngene. Rembugan api-apian wae. Sae kados pundi? Apa ora ana ceceking rasamu Putu Prabu? Nggone bakal sumusul marang para Pandhawa.
Pandhawa diluwari nggone nampa paukuman 12 taun dadi wong buangan lan setahun dadi umpetan. Kantinen gandengen tanganing Pandhawa bali marang negara Ngastina mumpung isih padhang rembulane isih jembar kalangane Ngendraprasta sak jajane balik marang para Pandhawa sarta dijanji Pandhawa aja nganti njaluk negara Ngastina. Pandhawa ki wong sabar, putuku Pandhawa ki wong ikhlas. Yen putu Prabu kersa paring pangandikan kaya ngono, mesine Pandhawa ora bakal ngucik ke Prabune Ngastina. Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun pangandikanipun Hyang. Badhe kula petang wonten manahipun ingkang wayahe Ngastina. Kowe Prabu Karna, wonten dawuh Yai. Kowe Prabu paring dawuh menapa? Nuwun sewu. Geger madyaning Datulaya lerek ing pirembagan dinten sakmangke menika namung perkawis ngembak para Pandhawa. Para Pandhawa ingkang dipun perembak. Tumrap kula ngaten kemawon, cekak aos. Pandhawa sampun pejah menika kleresan nanging menawi Pandhawa menika tasih gesang utawi tasih sugeng wonten ing telenging wana kamyaka. Nuwun ngapunten. Karna menika dawuhanipun Senopati menawi ayemipun kok Yai Prabu Duryudana menika menawi Pandhawa sampun pejah tumuli dinten sakmangke menawa dipun parengaken kula ingkang badhe ngopyak wana kamyaka. Nek Pandhawa wis tekaning mati nggih syukur, ning nek Pandhawa isih urip Klilanana kula ing badhe nugel janganipun Pandhawa gangsal cacahipun Yayi. Iya. Wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Kanjeng Prabu Ngawangga. Menika wonten satunggiling nalindra nitih busananipun. Menapa menika tasih sumitranipun paman Plasa Jenar. Nggih, nadyan ingkang abdi kepatihan nembe sepisan menika ngawuningani dhateng nalindra ingkang katemben rawuh. Mugi katimbalana menapa wigatosipun nggih saha nalindra saking pundi sinten jejulukipun Paman Plasa Jenar kula aturi lenggah ingkang langkung mrayogi kula non sampun boten kirang mrayogi wiswanipun ing abdi kepatihan Kisanak aja kinira ingsun tumambu yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh sira iku nalindra saka ngendi lan sapa jejuluke Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangesungkara. Wah. Kagiat raos sing manahipun ingkang abdi sinuwun. Dene paduka dangu dhateng jasad kula. Menawi paduka miji dhateng abdi awon tanpa warni. Kula menika ugi mbawahaken satunggiling praja. Yen ngono sira iku Nalindra. Nggih, kasinggihan. Nalindra saka ngendi? Wingking saking negaring Trigarta. Muri saka negaring Trigarta. Trigarta. Nami kula Prabu Susarman. Inggih Prabu Susarma. Prabu Susarman, ya Prabu Susarma. Nun sewu, menapa kula sampun sowan ngersanipun nata ing Astina ingkang juluk Prabu Duryudana. Ora ana loro ingsun ingkang renggah ana ing negara Ngastina. Jejuluk Prabu Duryudana. Wah, menawi mekaten boten lepat. Anggen kula kedarang-darang. Wonten ing Nusa Jawi ngupaidi wonten pundi lenggahipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Sareng kula dumugi wonten tapel wates negari Ngastina. Mboten kinten babar pisan. Jebul pinanggihipun pawarta ingkang kula tampi menika mboten namung kandhek wonten ing pekabaran, nanging kababar dados kasunyatan. Lire kepiye? Tiyang sak jagat menika sami kebrebegen ngumandangi negari Ngastina. Tiyang sak donya menika sami kewowogen dhateng ngumandangipun negari Ngastina. Ya praja ingkang agung, ya praja ingkang ageng, ya praja ingkang ayom, ya negara ingkang ayem. Jebul pinanggihipun sareng kula dumugi wonten negari Ngastina. Kabar menika kala wau mboten namung kandhek wonten ing pekabaran, nanging jebul wonten kasunyatanipun. Negari Ngastina menika negari ingkang ageng, tur inggih agung. Ketitik kekuwungipun sumundul ngawiyat. Ngantos kula menika piyambak gumun dhateng kawontenan negari Ngastina. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mengkono nggonmu ngalembono marang prajan ingsun. Iki menika mboten kok perkawis ngalembono. Nanging kasunyatan diwaji kasunyatan ya Prabu Susarma. Nuwun sewu. Ingkang sinebut negari ageng menika wiyar jajanipun, ing sinebut negari agung menika negari ingkang kuncara hanjayeng bawana. Ingkang sinebut negari ayom
menika negari ingkang boten nate ketekan mengsah. Negari ayem menika kawulanipun sami gesang tentrem nir ing Sambikala. Sedaya kacakup wonten negari Ngastina. Wah, mboten nama mokal. Menawi para kawula, para kanayaka negari Ngastina menika ketingal gesangipun sami tentrem. Ngumandhang asmanipun negari Ngastina ngantos dumugi negari kula. Sedaya kawula kula menika sami ngraosi, sami ngandha dhateng negari Ngastina. Sareng kula nyatakaken sowan wonten ing mriki jebul pinanggipun sedaya menika kala wau nyata. Iya, panjen bener kaya mengkono. Nggih. Monggo sak ngertos kula lho Diwaji, sak ngertos kula. Negari ingkang ageng piyambak menika boten sanes ingkang dipun lenggahi dening Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati inggih menika negari Wirata. Sinten to ingkang boten tepang kaliyan negari Wirata? Dasare negara gedhe tur nalendranipun menika jejulipun Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati. Mila tiyang sak donya menika sampun sami priksa dhateng negari ing Wirata. Kathah ingkang samya aben regejegan rembag perkawis Ngastina lan Wirata. Sapa sing adu regejegan babagan pirembugan? Para kawula menika. Kula asring midhangetaken raosanipun para kawula. Malah boten namung para kawula, nanging sedaya para prajurit negari kula menika kathah ingkang sami aben rembag. Wonten ingkang sami mestani negari sing gedhe dhewe iki negara Ngastina. Wonten ingkang sami mestani negara sing gedhe dhewe menika negari Wirata. Nyun sewu. Nadan namung pirembagan ingkang sepele kados mekaten menika, lah kok tuwuh petangan kula. Tuwuh petangan kula supados ambuktekaken negari Wirata lan negari Ngastina. Nanging sareng kula nyatakaken wonten negari Ngastina. Bloko Suta kula mboten badhe anjunjung dhateng jengandika miwah kula menika mboten setunggiling tiyang ingkang bebasanipun golek pendhok supaya ketok menika mboten. Kanthi srana kula ngalembana dhateng negari Ngastina amargi wonten ngajenganipun Sri Prabu Duryudana menika mboten. Ning negari Wirata menika mboten wonten sapra sekawanipun negari Ngastina. Menika estu. Mergi kula apal kaliyan negari Wirata. Mengkono Prabu Susarmani nggih. Agung negari Ngastina, tasih ageng negari Ngastina, tasih ayom tuwin ayem negari Ngastina. Nanging kula nuwun sewu. Pangertosanipun para kawula menika mboten saged dipun ewahi, tetep sami mestani yen Ngastina karo Wirata menika embanipun irib-iriban dinga pilya. Sinuwun. Upami lho menika namung upami. Menawi Susarman menika dados nalindra negari Ngastina, upami kula menika sing dadi ratu teng negara Ngastina, kula menika mboten seneng nek negara kula menika dipun tandhing-tandhingke. Kula mboten remen nek negara kula niku dibanding-banding karo negara liya. Menika menawi kula. Menawi cara kula negari kula dipun tandhing-tandhingaken kaliyan negari sanes, negari ingkang kinarya tandhingan negari kula menika kala wau kula bedah. Kula bedah. Negara kula rebut, ratune tak bondo, putrine tak boyong. Nuwun sewu. Mboten menapa menika tumindak ingkang mboten sae mboten, nanging pernataning praja kewajibaning nalindra menika sampun mestani dadi ratu kuwi kudu wani bedah negara mboyong putri menika dados nalindra. Mergi negari menika betahaken jajan. Negari menika menitahaken jajan. Menawi jengandika Gusti kula ingkang sinuwun menika kersa, kula nuwun sewu lho. Kersa bedah negari Wirata. Menika kula nuwun sewu. Ngastina dipun dadosaken setunggal kanan Wirata menika persasat sinten ingkang wantun nyameni angembari negari Ngastina. Mboten badhe wonten. Mboten badhe wonten. Menawi cara kula kados mekaten. Menawi tasih wonten petangan penggalih paduka, apa ya isa wong Ngastina bedah negara Wirata? Dinten sak mangke kasembatan. Dinten sak mangke badhe kasembatan. Mergi menapa paduka Gusti kula ingkang sinuwun dereng ngawuningani tuwin dereng midhangetaken pekabaran. Pekabaran sing kepiye? Negari Wirata rumiyin pancen negari ingkang digdaya. Nalindranipun digdaya. Langkung-langkung senopatinipun kalih Patih Kenca rupa-rupa Kenca lan Raja Mala menika pepethinganing para satriya, mantasaning para senopati. Mboten wonten ingkang wantun kaliyan pun Patih Kenca rupa lan rupa Kenca menapa dene Raja Mala. Nanging dumugi sak mangke menika Pepatih kalih utawi Senopati Wirata menika sampun pejah. Kenca rupa-rupa Kenca Raja Mala sampun mati. Tegesipun Wirata menika sampun boten gadhahi kekiyatan menapa-menapa. Wirata wis ora duwe kekuatan menapa-menapa tur dasare ratune wis tuwa, bebasan kera tanpa untu, wujudaken satunggiling sardula ingkang sampun boten kagungan siung.
mboten kagungan siung tegesipun sampun mboten ndarbeni kekiyatan menapa-menapa. Mila menawi Gusti kula menika wonten krentek tuwin wonten niat badhe ambedah negari Wirata dinten sakmangke menika wonten kaludhangan ingkang prayogi. Lire piye ana kaludhangan sing prayoga? Krana anggen kula tansah kesengsem kaliyan negari Ngastina, mila kula remen menawi kula menika saged mbantu negari Ngastina menika dados negari ingkang ageng tuwin agung piyambak sak jagat menika. Carane menawi paduka kersa anggepuk negari Wirata, kula sak wadyabala sagah angrincangi. Kula ingkang badhe anggepuk negari Wirata saking ngajeng, paduka sak wadyabala anggepuk negari Wirata saking wingking, ngajeng dipun gulung. Wingking dipun gulung kula kinten mboten ngantos suruping surya mangke Wirata sampun wonten panguwasipun Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Pawan wonten dawuh miturut pamanggihipun paman kula sejenar menapa paman mathuk kaliyan menapa dipun aturaken Prabu Susarman. Lah dalah menawi kula cocok nggih cocok. Kula rumajeng lan kula condhong Nalindra menika kedah mbedah negara mboyong putri Bondo Nalindra menika sampun dados kewajibanipun setunggiling Nalindra mila menawi wonten kaludhangan kados mekaten menika kedah dipun cakaken. Lah ingaten kula sarujuk kaliyan pemangkipun Prabu Susarman menika kula cocok. Kanjeng Hyang ana dawuh apa putu kados pundi pemangkipun Kanjeng Hyang Bisma. Lho apa sing diaturake Susarman iki bener kewajibaning ratu kuwi kudu wani ngelar jajahan. Nanging ana pernatan ingkang kudu dilakoni. Pernatan menapa? Aja disenggo wong Ngastina ki wong jirih getih wedi mati. Ngaturna layang penantang karo yangmu wing Wirata ya kuwi Sidur Gandana. Aturana layang penantang dimen Wirata tata samapta ing gati sawiga ing diri nggone bakal anapaki kelawan lakuning prajurit Ngastina. Pawan Arya wonten dawuh kedah mawi layang penantang. Lho, wong arep perang kok layang-layangan kaya wong kangsen. Tumrap kula mboten sah nganggo layang penantang. Gunane apa nggunakake layang penantang nek malah mangke Kurawa kawon kaliyan tiyang Wirata rak malah mirang-mirangaken. Kaludhangan mekaten menika dipun ginakaken rasa nggunakake layang penantang sing baku wadyabala Ngastina nggepuk perang negara ing Wirata. Menawi Wirata mboten samapta ing gati sawiga ing diri. Gampilangipun ngasoraken prajurit negari Wirata, gampilangipun badhe ambondo Nalindra ing Wirata nggih anak Prabu Ngastina. Ing Sring Astina Maha Prabu Duryudana alonangan dikadha harining sun Werkudara. Prabu Susarman wonten dawuh sinun. Iku pertikelmu tak tampa. Dipun tampi. Yo, wah matur sembah nuwun. Bombong raos sing manah kula menika anggen kula ngaturaken krana kula menika sanget tresna kaliyan negari Ngastina. Bila dinten samangke ngantos kula rencangi kula menika wantun natahaken wadyabala prajurit pinten-pinten ae ingkang sampun kula samektakaken sebatas sambantu anggen paduka badhe ambedah negari Wirata. Yo, yen pancen ngono aja mung kandhek ana ing pangucap sira sawadyabala kepuka saka ngarep ingsun lan sawadyabala bakal ngecak perang negara Wirata saka mburi. Matur sembah nuwun sinun. Menawi kula mekaten lajeng kula nengga dawuh paduka metu njaba ketapna para wadyabala musuh negara ing Trikarta. Nggih. Menawi kula mekaten prasta dawuh paduka Gusti kula sanata ing Ngastina Prabu Duryudana. Kula nyuwun pamit nyapetaken para wadyabala sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur sembah nuwun Diwaji. Pati wonten timbalan. Aku ya mathuk pun yang wis matur yen to gathuk kelawan tembungmu ngono bakal ngelar jajan bedah Wirata. Nanging ana pernatan ingkang mbok terjag babakan layang penantang. Layang penantang boten perlu kula aturaken Kanjeng Hyang Wirata. Kula ginakaken layang penantang menawi ngantos sak mangke kula sak wadyabala kawon. Perkara kalah karo menang kuwi wis dadi hitungane wong perang. Wong perang kuwi hitungane ming werna loro, menang apa kalah. Kuwi wae cukup. Nah yen to sira putu Prabu ora nggunakake layang penantang tegese ya sing gedhe pangapuramu Bisma ora bakal mangkat sarta ora bakal gelem dadi senopatining putu Prabu Ngastina. Kanjeng Hyang boten kersa dados senopati. Paripaksa aku ora gelem yen to ora nggunakake layang penantang. Menawi ngaten badhe kula aturaken dhateng utawi kula badhe biyawarakaken dhateng sanggaring para nayaka Punggawa.
Wongsal wangsul kula menika midhanget Kanjeng Hyang paring pangandikan Kurupati. Ngastina kuwi bumi kelahiranku, Ngastina kuwi bumi wutah getihku. Kula tresnaku kalawan Ngastina nganti mati, aku ora gelem yen to Ngastina kuwi dadi praja sing ora kuncara. Aku bakal ndepani negara Ngastina yen pancen Ngastina ana parangmuka ingkang bakal gawe geger negara Ngastina. Kula nyuwun pangapunten. Pangandika panjenengan ingkang sampun kados mekaten menika kala wau lajeng leresipun wonten pundi kula nyuwun prisa. Menawi Kanjeng Hyang Bisma paring dawuh mekaten menika kala wau lajeng kasunyatanipun wonten pundi? Menapa badhe dipun pestani satunggiling brahmana ngetal kandha ingkang kondhang kawenang-wenang. Jebul pinanggihipun namung saged paring pangandikan ning ora isa nglakoni. Menapa panjenengan boten badhe lingsem? Menapa panjenengan boten badhe wirang? Ngawuningan itu nenget dhateng pangandika panjenengan kados mekaten menika. Kanjeng Hyang wis Kurupati wis. Dalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara ya. Ya aku tak mangkat perang. Nanging aku aja mbok peksa ngasta Gandewa utawa ngliga Bedama baripun Kanjeng Hyang. Aku tak nyawang kridane Senopati Ngastina wae. Yen upama mengko ketemper yudane sarta kalah mungsuh Senopati Wirata, pune yang dadekna Senopati panutup utawa Senopati pamungkas. Nggih, kula semanggaken. Kula borongaken paduka Kanjeng Hyang. Waton Kanjeng Hyang kersa tedhak wonten ing peperangan kula sampun marem. Bawaduna. Wonten dawuh. Panjenengan menika pandhita wonten Alindra paring pangandikan kok ndungkluk wae. Balas SMS, Guys. Ora edan kuwi. Ana pendhita kok mbales SMS. Satama bingung nggih, Pate. Takon kunci lawang. Oh. Kula kake nggen sepatu. Monggo sepatune mbokne ayo wis ora. Iso kepenggal Satama. Nggih. Bawadana. Wonten dawuh, Ger. Bidal mboten. Bidal. Tentu kula bidal. Nendi? Lho, Dharma Wisata ta? Oh. Perang teng Wirata. Oh, perang to? Inggih. Iki nggih sampun gatelen tangan kula. Kedang ngramasi apa-apa sangane Senopati Wanagawirata. Nggih, kula sumanggaken matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna. Mesinipun mboten perlu dipun tanting kula badhe madeg ngajeng piyambak Yai. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang mekaten dadosaken marem raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina inggih Wayang Ngastina Punduridana. Pawan wonten dawuh. Kadang-kadang kula prasata Kurawa kinen samapta ing gati sawijining diri. Badhe anapaki perang ageng wonten Wirata. Ngestaken dawuh ladri nyawisaken titihan kula Gajah Kyai Pamuk. Kula piyambak menawa dadi cucuke ngajurit madeg Senopati. Oh inggih, ngestaken dawuh. Kartomarmo wonten timbalan kadhawuh sinuwun. Kadang-kadang ingsun kabeh kinen budal lumarapun ing negara Wirata. Yen pancen Wirata iso dipedhah dening kadangmu ya panjenengan ingsun. Apa ora jeneng saya muncer negara Ngastina, saya kondhang kumandhang kadangmu tuwa ing Ngastina. Kok ora Bu? Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat namung estu padha babar pisan budal kang padha sebo. Ingsun kundur kedaton kawula nun. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja ya bocah cilik Kartomarmo. Purna gatining paranggilan. Sanutasa kundur kedaton jelek saking dampar kenara menampit gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro. Ingkang sami ngampil pacaraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandra kaya tansah katon bebayaning marga. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ingkang abdipun togok cemadong dawuh katingalipun pasuryanipun kok remen sanget. Bingar pasuryanipun sasampunipun medal saking negari Ngastina. Kepareng ambabarana ingkang abdipun Catugara sinuwun togok wonten timbalan bilung. Wonten dawuh prajurit wonten timbalan sinuwun. Wonten timbalan. Wektu dina iki bakal kelakon penjangkaku. Nggonku dituwuh males lara wirang. Rasa wirangku duk neleku aku ngayonake Dewi Utari. Isih ana Patih Kencakarupul lan Rupa Kenca apa dene Raja Mala. Nalika semono aku dierang-erang karo Ratu Wirata kang aran Durgandana. Nganti isin
Seprene ora bakal ilang selawase urip. Mula wektu dina iki nggonku nyuwun pambiyantuning Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ingkang tak aja-ajaki supaya mbedah negara Wita wis kelakon, Gop. Nyuwun pangapunten. Mbedah negara Wirata kersanipun aku nalika semana kanthi pawadan negara sing jembar dhewe kuwi mung loro, Wirata karo Ngastina. Mula Gandeng Nata Ngastina Prabu Duryudana kuwi nuwun sewu. Nadyan wujuding Nalindra nanging gampang diblithuk penggalihe. Mula aku tumuli matur, apa ora duwe krentek Nata Ngastina bakal mbedah negara Wirata. Yen Ngastina lan Wirata dadi siji, Wirata iso ditutukake dening Ratu Ngastina, tegese Ngastina dadi negara ingkang gedhe dhewe, ingkang ora ana ingkang madani marang kahananing negara Ngastina. Jebul aturke kaya mengkono mau didhahar dening Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Terus dina samengko aku ngaturake dharma baktiku lawan Nalindra Ngastina. Aku ing bakal ngecak perang negara Wirata saka ngarep, dene Ratu Ngastina sakwadya balane nggepuk perang negara Wirata saka mburi. Gok, kanthi cara mengkono pengajapku nggonku bakal gawe wiranging ratu ing Wirata Prabu Durgandana bakal kasembadan. Yung. Dadi sampeyan niku ngibarate nabok nyilih tangan. Kena diupamake kaya mengkono. Nuwun sewu, napa sampeyan boten wirang? Napa sampeyan boten isin ing atase Nalindra Trigarta menika Nalindra kondhang? Mung kepengin nuwun sewu ngasorake negari Wirata kemawon panjenengan dadak nyuwun tulung kalian Nalindra Ngastina. Terutama malih kula tak matur kalih panjenengan. Yo piye? Upama niki mengke Wirata bedah kukupane mboten teng sampeyan, ning kukupane teng negara Ngastina. Aku ora peduli. Aku ora niat ngukup negara Wirata. Sing baku aku iso ngirang-irang karo Ratu Wirata. Oh, pancen niate kaya ngoten. Yo. Nggih monggo mawon. Ning niki mengke menapa mboten gawe kisruh, napa mboten bakal gawe regejegan antawisipun Trigarta lan Ngastina. Tegese piye? Menawi ngantos Wirata bedah, tamtu namung badhe damel rebutan pangwaos Wirata sinten ingkang nguwasani. Jering ingkang gecak perang negari Wirata menika kalih negari, inggih menika Trigarta lan Ngastina. Nyuwun pangapunten Gusti. Menawi mboten dipun rembag wit sakniki mengke malah mboten prayoga kedadeanipun. Aku wis kandha karo kowe, Gok. Nadan aku diparingi sapra 32 saka negara Wirata, upama negara Wirata iki engko bedah. Aku wis trima. Pengajapku ora ngukup negara Wirata, nanging mung bakal gawe wiranging Ratu Wirata. Oh, ya wis ben beda, Gok. Ah iya. Niate pancen ora mbedah negara Mboyong Putri nanging pancen mung gawe kepengin gawe wiranging Ratu Wirata. Nggih, monggo mawon nek kersanipun kados mekaten. Mula Kang Sangka kuwi to, Gop, wonten dawuh. Kritna para wadyabala. Kabeh aja didhawuhi supaya bali marang Trigarta nanging supaya lumarap ana ing negara Wirata. Nggih. Aku dhewe bakal dicucuki ngajurit. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Wis krungu tolong. Wis dibudalake para wadyabala. Heeh. Ayo, rantak budal marang negara ing Wirata. Bocah temenggungan wonten timbalan. Aja ningkeng cicir kabeh krit lampit brungkat kimpul gajah gelar Singabara. Wadyabala Trigarta dibudalake. Lho niki ngestakaken dawuh. Lajeng pangatipun Wadyabala bincang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang mangkat dina iki. Lho niki ngestakaken dawuh sinuwun sembahan kula. Ya jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngara. Abdi kaputren, abdi Ningsi Utari anakku wadon kang aran Salindri kuwi apa pancen kepara nyata? Sira nunamit pasang Kalimantabi tinebina ngilodune dumawaing tawang towang sinuwun. Apan kalersan mekaten kula ingkang abdi pun Salindri abdinipun ingkang putra Gusti Ayu Dewi Utari sinuwun Prabu. Wiladala. Ora nyono babar pisan, jebul si Utari duwe abdi ingkang pasuryane kaya kowe, Salindri. Nggon ingsun dadi Nalindra negara Wirata kuwi paribasan pus tetaunan. Nanging nembe iki aku sumurup sarta ngawruhi abdi dalem kedhaton ing Wirata abdine anakku si Utari kang aran Salindri. Ora jeneng mukal lamun kabeh padha ngrasani sarta ngandha kelawan kahananmu Salindri jebul tinemune
Saka pangiraku putraku kuwi wis ayu-ayuning wong wadon ning Wirata nanging upama katandhingake kelawan sira yen to besus ngadi busana ngadi salira mesti wae luwih ayu kowe tinimbang Atmajaku Si Utari ning jejermu abdi dikaya ngapa wae tetep minangka abdining Si Utari lan ora jeneng mokal lamun adiku sakloron kenca rupa-rupa kenca kabeh padha gandrung kelawan pasuryanmu ya pancen pranyata kowe kuwi ayu sristya ngewarna nanging gandeng patine anak adiku sakloron kenca rupa lan rupa kenca mau merga saka ya kuwi bojomu kang asipat Gandharwa ora jeneng nama mokal yen to bojomu ingkang sak temene kudu nampa paukuman saka negara Wirata nanging ora bakal ana kelakone pranatan hukum negara Wirata ganjar paukuman kelawan bojomu kang asipat Gandharwa mau mula kabeh keluputan ingkang sinandhang dening bojomu mau kabeh sira Salindri ingkang kudu nanggung sinuwun upami kedah mekaten lampan ingkang kula sandhang kula mboten badhe selak jernyatanipun menika sampun dumados miturut pranatan hukum negara ing Wirata gandeng kowe ingkang nganjalari sedaning adiku sakloron mula ora ana paukuman ingkang pantes kanggo sira Salindri kejaba mung hukum pati ingkang sak temene panjenengan ingsun wis ndawahake hukum pidana pati kelawan Salindri nanging merga saka penangise anakku wadon ya kuwi Si Utari ingkang nyuwunake pangapura kelawan sira nggonmu wis bisa baut sarta pinter ladi kelawan Atmajaku wekasan panyuwune anakku tak udaneni tegese panyuwune anakku tak lulusake saka hukum pati ingkang bakal mbok sandhang dina samengko dumawahing paukuman ya kuwi hukum tundung tegese Salindri ora kena mapan sabet sapon negara ing Wirata wiwit dina iki kowe kudu lunga saka kedaton Wirata lan ora kena ketok ana wengkon tapel wates negara ing Wirata Salindri nadyan kagiat raos sing manah kula ya dene mestining manah namung badhe nampi dhateng sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati nanging mugi dados ing kawuningan diwaji ya piye gandeng kula menika kejawi suwita dhateng Gusti Ayu Dewi Utari kula menika ugi nggadahi samben sadian lisah wangi dhateng rencang-rencang sabaraan kula mongko kathah sambutan lisah ingkang sampun dipun lampahi dening rencang-rencang kula mongko dereng saged anglunasi mila wonten suka lilaning penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun maringi nah sawetawis dhateng kula wektu inggih kasinggihan mekaten pirang dina pirang sasi munggahe pirang taun mboten badhe ngancik candra miwah warsa namung mbok menawi kula nuwun sewu namung sekedhap kemawon diwaji supados kula saged ananggih dhateng sambutanipun rencang-rencang kula ingkang sami mapan wonten ing negari Wirata. Oh ngono. Inggih kasinggihan mekaten. Ya. Yen to pancen kaya mengkono, jeneng ingsun kudu nglungguhi marang Bawa Leksana. Yen to sira kuwi dudu abdining Si Utari, mesti wae ingsun ora bakal menehi nah kelawan sira Salindri nanging gandeng kowe kuwi abdining Si Utari. Mula yen to kowe nyuwun wektu kelawan panjenengan ingsun bakal tak paringi. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging samangka yen wis tempuh ing gawe sarta wis rampung nggonmu nagih kelawan kanca-kancamu ing mapan ana negara Wirata, tak jaluk kanthi banget. Aja nganti panjenengan ingsun weruh kelawan sira Salindri, kowe kudu lunga saka negara ing Wirata. Lan yen to nganti aku weruh marang kahananmu isih mapan ana negara Wirata, aja takon dosa. Hukum tundung mau bakal tak unggahake dadi hukum pati. Inggih ngestaken dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kanggo wonten timbalaning ngadhau sinuwun. Gandeng sira kuwi mung lurah pasar, mongko tak caketake. Nggonmu baut pinter ulah sesukan dadu,
Mula gandeng nggonku ngadil kalawan sisalindri ki mau wis paripurna marayu. Ladenana panjenengan ingsun nggone olah sesukan dadu ingkang pranyata dadi pekarmaning Nalindring Wirata. Sinuwun semban kula. Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Mboten nama kula wantun handhuwa dhateng pareng paduka Nalindring Wirata namung mugi dados ing kawuningan. Menapa mboten langkung sae menawi cinupet semanten anggen paduka anggadhahi pekareman sesukan dadu. Kejawi menika dados laranganing negari. Kacena sampun kathah lupiya ingkang sampun kelampah. Menawi kereming sesukan dadu menika tan wandhe badhe anjlomprongaken paduka wonten juranging kasangsaran. Lupiya ingkang sampun kelampah marambah makaping-kaping sinuwun. Kula aturi ngemuti dhateng lampahipun Prabu Nala tuwin Dewi Damayanti ingkang kareming olah sesukan dadu wekasan kamprung sedaya bondo donya tumrih negarinipun. Satema Prabu Nala lan Dewi Damayanti dados tiyang jalmawanan mapan wonten telenging wana. Langkung-langkung ingkang nembe kelampah kemawon. Inggih menika lampahipun para Pandhawa anggenipun ladi dhateng kadangipun sepuh ing olah sesukan dadu. Wekasan negarinipun kamprung sak bondo donyanipun malah sak mangke sampun boten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun para Pandhawa ingkang nampi paukuman kalih welas warsa wonten ing telenging wana Kamiyaka. Mila ingkang saking menika diweji mboten nama kula badhe andhuwa dhateng pekareman paduka Gusti kula Sanata Prabu Durgandana nanging awon menapa menawi kawiwitan dinten sak mangke paduka pareng anyupet anggen paduka anggadhahi pekareman olah sesukan dadu sampun ngantos sak mangke paduka anulat dhateng lelampahanipun Prabu Nala miwah para Pandhawa sinuwun Prabu Matswapati. Jagat paesaning Ubathara Wayapura jagat kanggo wonten timbalaning ngadawu ingkang satemene kowe ora pantes mapan ana negara Wirata ning nggonmu pinter olah sesukan dadu wekasan jero ndak caketake kelawan panjenengan ingsun. Ora perkara kowe tak unggahake derajatmu kuwi ora. Nanging mung merga kepengin olah sesukan dadu karo Kangka ya kuwi lurah pasar. Nanging bareng rumangsa ndak caketake lungguh ning ngersaning nata ing Wirata. Lah kok jebul gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe ngias marang Nalindring Wirata, kowe wani mulang karo Ratu Wirata. Kowe ora krasa, kowe ora rumangsan yen to derajatmu ki ping lurah pasar. Kanggo pintra njara langit kowe ora menang karo Nalindring Wirata Prabu Durgandana. Mula aja pisan-pisan kowe ngandhani karo Ratu Wirata. Yen nganti mbok ambali aja kelakon dosa. Aku ora bakal wigih ringa-ringa ngilangi cagaing sirahmu, Kangka. Biak. Kasinggihan makaten Dewaji. Melayu-melayu tanpa tinimbalan munggah. Oning pendhapa negara ing Wirata ing apa? Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Nalika semanten kula jejagi wonten tapel wates negaring Wirata, mboten kanthi kanyana-nyana. Jebul wonten dhatengipun barisan ingkang persasat kadialun gegulungan lampahipun. Tumuli kula waspaosaken sinuwun mugi andadosna ing kawiningan gendera ingkang ginambar wonten barisan menika kala wau mboten sanes menawi kejawi namung barisan saking negaring Trigarta ingkang kapandhikan Prabu Susarman sedaya manguwuh-uwuh nedya mbedah negaring Wirata nedya mbondo paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata Prabu Durgandana wis maning jajalanan nggugu karepe dhewe Susarman mesa durung kapok wis tau tate dipikut dening adiku sakloron ya kuwi Kencaka rupa Kenca nanging tinemune dina iki mbok menawa bakal ngudi tuwuh males lara wirang ingkang sinandhang dening Susarma. Nirvita wonten timbalan. Papakno para wadyabala Trigarta. Yen pancen Ratu Trigarta Prabu Susarman iki maju ning pabaratan, aja ning papake kejaba mung panjenengan ingsun. Nun ngesta kedhawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik Nirvita. Pun dadi perang gayenge ora jamak-jamak. Dadi perang gegempuran. Wah, sampeyan nek mresani jan wah sereme ora jamak-jamak. Pate Nirbita pethoke tumenggung loro saking negari Trigarta. Perang. Tumenggung sampeyan nggawa tumbak kabeh, Pate Nirbita nggawa gada tumbati sendal tuthuk gotene. Wah, werna-werna pokoke. Enten sing keneng panah, enten sing keneng tumbak, enten sing ketiban gada. Kabeh blasah ning wangune sajake
kaya barisan negari Trigarta menika gendera iblis alat trajange dhewe karepe dhewe. Kayang ya, Kang. Heeh. Kaya-kaya ming-ming sepele. Ki mau wis dadi kaca benggala perang gedhe kok. Ah iya. Arep ming kaya dus loro. Heeh. Ning bayangane wong delok ki wis ngeri lho kok. Ah iya. Halo sing nang pinggir panggung kowe nganti meringis-meringis. Mbayangke do bacok-bacokan. Ah iya. Prabu Susarman wis maju. Ayo ditonton menang sing ngendi? Yo. Wah. Matswapati Susarman Susarmo ya dasar para nyata tanpa buang layang penantang kowe ngepuk perang negara ing Wirata ratu jiring getih wedi mati as rasaku kean bebangal sing baku iso malasku dituwuh rasaku duk nalika semono kowe isih kelingan nggonmu ngerang-erang karo Prabu Susarman persasat entek amek kulang golek saiki dina iki kekuatanmu wis ora ana kenca rupa-rupa kenca wis mudar kowe wis ora duwe senopati kowe ratu tuwek keklek bondo tanganmu tak gawe pengeram-eram negara Wirata mati dari aku ayo wah mudar kowe awas ayo Susarman, tandangmu kaya ora ngenehi kalodhangan karo aku. Aku ki wong tuwa, tandangmu oraan kaya ngono. Ora sandadak kowe gunung-gunung sampun guna ayo. Wong perang ki golekane ming menang. Ora sandadak nganggo wektu-wektu apa, pokoke kowe tak pikut. Dina iki ora bakal iso nglawat. Ayo culno aku. Culno ayo. Adu atos sing balung mleting kulit tanding yuda karo aku. Ijen padha ijen. Apa rumah sama aku kerubutan? Iki mau ijen padha ijen yo mung mergo kowe iki wis tuwek. Kowe iki wis tuwa. Kowe ora duwe kekuatan ragamu wis loyo, ototmu wis kendho. Ning rumasamu kowe kaya yak-yak kaya nom-nomo, kaya isih duwe kekuatan. Ayo culno aku piye? Culno aku. Wong wis kepikul kok ngeculke iki piye kuwi? Aku culno tadu arep karo aku. Kowe yen wis kalah rasaku ki omongan, Dina iki tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Tak seret nganggo kereta tak ubengke alun-alun negara Wirata. Men kawulamu do weruh yen ngayom karo ratu sing wis ringkih kaya kowe. Wah, mati kowe. Kowe tak taleni nang mburi. Taline tak talekke nganggo kereta. Kereta iki arep tak ubengke alun-alun negara Wirata. Kawulamen padha weruh. Kawulamen padha ngerti yen to padha ngayom marang ratu ingkang ringkih. Ratu ingkang wis ora pantes dadi pengayoman. Ratu sing wis tuwek men kari ngenteni le modar sok kapan Sambata. Ratu Matswapati. Bondo mbarep kakangmu. Iya ya Dimas aku ing ngemrapta ning pejagalan. Aja kaget Yayi. Ning opo? Balawa
Wuruhanamu ya Yayi yen to dina samengko negara Wirata geger. Geger merga apa? Merga ketekan mungsuh saka negaring Trigarta kapandhegan Prabu Susarman. Monggo Siadi ngerti yen to Senopati ya kuwi gustimu, Gusti Patih Kencaka Rupa lan Rupa Kenca wis padha tekaning pati. Mula ora aneh yen to negara Wirata wis ora duwe kekuatan lan sumurupa Yayi yen to dina samengko sinuwun Prabu Matswapati kepikut ing mungsuh. Kepikut dening Prabu Susarman dierang-irang ana ing alun-alun negara ing Wirata. Gustimu Prabu Durgandana ditaleni kereta tumuli kereta dilakokake mubeng alun-alun pekasan disoraki dening para kawula sak negara ing Wirata. Balawa, nggih. Pun Kakang Prapta ana ing kene sayekti nyuwun pambiyantuning Siadi. Prabu Matswapati walana saka bebandan mungsuh sirnakna Yayi. Wah, kuwi dudu gaweanku. Gaweanku ming tukang jagal kebo sapi dadi daharane wong kraton. Yen aku mbok dawuhi jagal kebo sapi pira cacahe sedina tak rampungne. Ning wiwit dina iki Balawa dudu prajurit. Aku ming tukang jagal dadi perkara perang kuwi dudu urusanku. Dimas, Apa? Siadi kuwi saiki mapan ana ing ngendi? Wirata. Prabu Durgandana kuwi sapa? Nalindra Wirata. Tumrap Siadi kuwi apamu? Pengayomaku. Kena ngapa Siadi minangka dadi kawula negara ing Wirata kok ora gelem ngrewangi kelawan negara ing Wirata ingkang ketekan mungsuh saka Trigarta? Pisan meneh rungokno. Kuwi dudu gaweanku. Kuwi dudu perkaraku. Aku ming tukang jagal kebo sapi. Yen perkara perang kuwi perkaraning senopati prajurit. Dudu perkarane tukang jagal kaya aku iki. Tur meneh yen to aku nganti ngetok ning alun-alun. Nek nganti kadenangan dening telik sandining Kurawa. Pandhawa kudu nglakoni 12 taun buangan meneh, setahun dadi wong umpetan, 13 taun dadi wong sengsara. Mbarep kakangku. Apa isih kurang nggonmu nyengsarake adi-adimu? Apa isih kurang nggonmu nyengsarake dulur-dulurmu? Aku harus jelamprong karo kembar ming wong melu nang kecipratan dosamu. Kowe mbiyen tak elekke aja sesukan dadu ning kowe mberung, kowe ngeyel. Tinemune kahanane kaya ngene. Apa isih kurang nggonmu gawe sengsara uripe Balawa sak sedulur? Wah. Ya bener kowe mbiyen nuruti karo karepe kadang tuwa. Sing jeneng kadang nom ki ora gak kena gawe gelaning kadang tuwa. Ning sesa-sesa kudune mbok petung. Sing mbok lakoni kuwi bener apa salah? Kowe nggunakake bener ning benermu dhewe dudu benere sing sejati. Mula ora aneh yen kowe ngibarate kaya dene rusak aja-ajak dosa ngupaya kanca. Sing mbok ajak adimu dhewe. Sing mbok lepeti dosa adimu dhewe. Saiki kahanan kaya ngene. Wah, kowe ora iso ngrampungi dhewe, pendak-pendak kowe menjaluk tulung, pendak-pendak kowe menjaluk tulung. Yen carane kaya ngene besok kapan aku sak sedulur iso mukti ngrasake kamuktenke dulur tuwa. Balawa. Apa? Yen ora gelem ora apa-apa, ning ora usah. Siadi tumuli paring pangandikan sing kaya ngono, matur lawan pun Kakang. Yayi, nadyan satemene ora niat pun Kakang ngerti yen to aturing Siadi ora natoni marang penggalihku. Nanging persasat Bajra Lungit ingkang tumancep ana ing dadaning Puntadewa. Aku ngerti yen kahanan kaya ngene iki kabeh saka aku. Kabeh lelakonku nggonku olah sesukan dadu ning negara Ngastina nganti dulur-dulurku kasangsaya. Uripe ana ing ngalas 12 taun dadi wong umpetan setahun ana ing Wirata. Dimas, nek ora gelem nulungi Ratu Wirata ora apa-apa, ning rasa dadak tekan kono-kono rembugmu. Ora usah dadak ngrembug perkara sing wis kelakon. Nek Siadi tekan saiki gelo merga Siadi melu pun Kakang dadi wong buangan. Matura kelawan pun Kakang dosane Siadi tak sanggane.
kabeh kluputan aku ingkang bakal ndodho ning ora usah ngundhamana kaya ngono. Yen siadi ngundhamana kaya ngono, pangrasaning pun Kakang kaya ora ana gunane minangka dadi kadang tuwa. Sulihe wong tuamu ingkang wis ora ana. Jarene aku dadi suling wong tuamu nanging kena ngopo? Wong tuwa kok mbok unek-unekke kaya ngono kuwi. Apa wis pantes? Apa wis trep minangka dadi anak? Apa wis pantes minangka dadi kadang taruna? Wis ora apa-apa, kowe ora maju perang ora apa-apa. Tetep nanggonmu dadi tukang jagal. Aku tak mbudidaya nulungi karo Ratu Wirata. Sekecak ning nggonmu lenggah ning pejagalan ya Balawa, aku tak mangkat ngrebut Ratu Wirata. Gusik. Wah, arep ndi? Arep perang. Selawase urip ora tau perang, kok arep perang. Nadyan durung tau perang tak wanek-wanekke maju perang mergo aku ngrumangsani diayomi karo Ratu Wirata. Yen aku rumangsani diwenehi urip karo Ratu Wirata, yen Ratu Wirata iki mengko bakal kena apa-apa, mestine aku minangka dadi kawulane mbantu marang Ratu Wirata. Ya ming menungsa kaya wong-wong kae sing ora ngrumangsani urip ning negara Wirata ning Ratu Gustine kepikut kok ora tumuli tumandang karya ngrebut Ratu Gustine. Yen enak gelem ngrasake ning Rekasa kok wegah ngrasakake kuwi menungsa apa? Wah. Terus piye? Siadi mangkat ora? Mangkat endi? Neng alun-alun. Ngopo ning alun-alun? Neng alun-alun ngrebut Prabu Matswapati. Wah, Yen ora apa-apa, aja tok peksa. Aku tak maju perang. Tak nyilih pusaka tangga Teparo kiwa tengen kene tak nggone maju perang. wah, ojo. Nek kowe maju perang, nek kowe nganti kena apa-apa sing kelangan aku. Aku dudu kadangmu sing pantes mbok sembah-sembah, sing pantes mbok eman. Aku wong tuwa sing ming bakal gawe dalaning Rekasa adi-adiku. Aku ngerti. Aku ki dudu kakangmu sing apik, dudu kadangmu sing becik. Aku ming tansah gawe kapitunaning adi-adiku kabeh. Atiku keloro-loro. Balawa yen kowe matur kaya mengkono. Jebul tinemune tak anggep aku iki iso dadi pengayom ning jebul ora iso ngayomi karo adi-adiku. Wis. Rasa nangis. Aku njaluk ngapura. Tembungku marai lara atine barep. Rasaku keloro-loro Yai. Aku ya iya. Aku getun omong kaya ngono wae. Aku njaluk ngapura. Siadi gelem mangkat, Gelem. yen gelem mangkat saiki. Iya mengko ndak telat. Aja sembrono Yayi mangkato. Selak katriwan dan alindring Wirata. Wah, minggiro trajangi dhewe. Ji Bandung Bandawasa. Wungkal bener mengantep-antep pilananipun ingkang paman Satring Mandra Jajar Raden Gandamana. Nalika semanten sigra jumangkah Sang Bratasena ya Sang Werkudara. Manjing telenging alun-alun negaring Wirata. Mati kowe Durgandana. Surak mawurahan manengker gumuruk. Sanggaring para kawula samya. Surak-surak nyumurupi Ratu Gustinipun linarak mawi kreta dening Sang Susarman. Nalika semanten kaling semanata ing Wirata Prabu Matswapati. Parandiri Sang Susarman datan Grahita. Lumaraping Sang Balawa. Nalika semanten matekaji Bandung Bandawasa wungkal bener ndawahi kreta lan nata ing Trigarta Prabu Susarman. Ajur kretane mati ratune. Salindri
Sepiro gedhening keluputanku aku njaluk ngapura ya Salindri. Dene ora kasembadan nggonku nyuwun pengenteng-enteng saka Kanjeng Rama babagan paukumanmu. Gusti Ayu, sedaya mboten dados menapa. Namung sak mangkanggen kula sowan ngersanipun Paduka Gusti Ayu. Sayektos namung badhe nyuwun pamit dhateng Jengandika Gusti Ayu Dewi Utari. Ingkang abdi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene slaminipun kula mapan wonten negaring Wirata. Jengandika Gusti Ayu sampun ngayomi dhateng jasad kula. Saha kula ngaturaken sepinten kalepatan kula anggen kula leladi. Mboten anuju prana ing penggalih Paduka Gusti Ayu. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Salindri ora dadi ngopo. Gandeng sampun rampung sedaya sambutan rencang-rencang. Tumuli sampun paripurna anggen kula nyuwun inah kelawan ingkang Rama sinuwun Prabu Durgandana. Sowan kula ngersa Paduka Gusti Ayu Dewi Utari sayekti namung badhe nyuwun pamit. Dinten sak mangke kula kedah nglampahi paukuman tundung kisah saking negari ing Wirata. Mila sepinten kalepatan kula diagung pangaksama Gusti Ayu kula badhe madal paselan nyuwun pamit nilar negari ing Wirata ing slami-laminipun Gusti Ayu Dewi Utari. Miyat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasoran bajaring purnameng gegono dasari mongso katiga ing dereng ngantos parisramin balwacana katrenjo praptaning Raden Utara dumulud jog tanpa laparan kar kagiat Sang Dewi Utari wae. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Utari dak tumpuk. Pangestuning wong tuwa tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ning ngasantosan. Wonten menapa dene Paduka kepareng sumengko anggenipun tedhak wonten ing taman negaring Wirata. Semunipun wonten perkawis Kakang Mas Utari wonten timbalan dadohna kawruhanamu yen to nalika semana pun Kakang tinanggenah jejaga ning alun-alun pungkuran negara ing Wirata nanging tanpa kanyana-nyana saka kadohan gumuruh lakuning para prajurit durung wae pun Kakang wis padhake prajurit saka ngendi nanging saka pangiraku pancen wis arampat dening Nalindring Trigarta ngepuk perang negara ing Wirata saka ngarep lan mburi. Mula kang sangka kuwi tumuli aku ngunduri saka ngalon pungkuran manjing telenging taman. Ingkang wigati amung kepengin nganti karo adhiku wadon ndak kanthi lunga saka kedhaton ing Wirata manjing tengahing alas aja nganti adhiku wadon ingkang ndak tresnani sira Utari dadi putri boyonganing mungsuh Utari. Nuwun sewu Raden. Sampun kinten kula badhe cawi-cawi perkawis menika jernyatanipun kula ngrumaosi andhap panggenan kula. Kula namung jejering batur, kula menika namung abdi. Namung gandeng kula midhanget pangendikaning Raden Utara ingkang kados mekaten. Pangraos kula radi anggadhahi raos getun geduwung. Dene kula suwita wonten negaring Wirata. Mboten sabab saking menapa anggen Paduka paring dawuh nedya nganti dening Gusti Ayu Dewi Utari mlajar saking negaring Wirata. Sanget boten nginten bilih jejer putra bumi satriyaning negari Wirata. Paduka menika putra Nalindring Wirata Prabu Matswapati. Tentrem lan botenipun negari Wirata menika gumantung wonten astanipun para satriya satriyaning praja tuwin manggalaning negari. Nanging mantemen ing atasipun panjenengan menika sampun dipun sumpah dados satriyaning praja. Teka negari panjenengan bumi kelahiran panjenengan menika dipun gebak dening mungsuh. Bari dipun jajah dening Nalendra liyan praja teka Paduka tumuli mlajar saking negaring Wirata. Lajeng wonten pundi tresnanipun satriya dhateng bumi wutah gedhipun. Lajeng wonten pundi tanggel jawabipun satriya kados Paduka Raden dhateng negari ingkang sampun paring menapa kemawon dhateng Jengandika Raden Utara. Menapa boten lingsem putra Nalendra ing Wirata jirih getih wedi mati mlajar saking pengkeran manjing wana boten purun ngadepi mengsah
Menapa mboten rumaos wirang jengandika Raden Utara? Nolo, wonten timbalan. Kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe iki ming drajating batur, kowe iki abdi langen toya, tegese kowe guru joget ana ing negara Wirata. Ingkang satemene kowe ora duwe pangkat, kowe ora duwe derajat-derajatmu mung abdi. Lah kowe wani kowe mulang karo Nalin utawa putra Nalindring Wirata. Kowe wani matur ingkang kaya mengkono padha karo ngiyas kelawan putra Nalindring Wirata. Kowe ngiyas karo Raden Utara. Kowe bisa kandha kaya mengkono iki merga kowe ora weruh laku ning prajurit. Kowe iso kaya omong kaya mengkono iki merga ora ngerti kaya ngapa lan sepira kae prajurit sing bakal ngepuk negara Wirata saka ing mburi. Ora nolo. Yen kowe weruh kahananing prajurit mesti apa ing mbok lakoni tanpa beda kaya Raden Utara. Raden kula nyuwun pangapunten. Jiwaning satriya menika Angurbaya tekaning pati menawi kedah tinggal gelanggang colong payu. Kula kemawon ingkang namung dedeple wonten negaring Wirata. Menawi kula dipun keparengaken kula sagah majeng ing pabaratan. Piye? Kula sagah majeng wonten ing pabaratan. Kowe aja kongas kowe. Kowe aja umuk. Kabisanmu apa? Isamu apa? Kowe iki wujute wong banci, wong wandu. Kowe lanang ora, wedok ora. Lah kok bakal kowe sumbar wani maju ning pabaratan? Soroh pati kowe. Angurbaya tekaning pati tinimbang kula wirang pelajar saking negaring Wirata. Upama aku maju ning pabaratan, mesine aku kudu nitih krata sebab aku senopati. Mongko ora ana wong siji-siji ingkang bisa mangreh laku ning rata perang Kyai Garudraksa negara Wirata. Yen panjenengan kusir ingkang ngusiri panjenengan ingsun maju ning pabaratan, aku sago napaki kridaning mungsuh kula ingkang badhe ngusiri jengandika Raden Utara. Iki kreta Kyai Garudayaksa, kreta perang negara Wirata. Kasinggihan mekaten Raden. Kowe mau tau tate matur kelawan aku yen to kowe sagu dadi kusir. Baranala wonten timbalan. Yen pancen wis niat aja mbok sengguh aku wong jireh getih wedi mati. Ayo, larapno aku ning pabaratan. Ning janji oleh nggonmu mangreh. Laku ning rata aja lakon dosa tak sabet pedang pedhot gulumu. Monggo kula dherekaken Raden. Wonten timbalan saya lancang kowe saya kewanen karo putra ing Wirata ora mulat karo kahanan wing atase kowe derajate ngabdi aku mbok candhak mbok larak anggepmu aku sak pepadamu nyuwun pangapunten Raden kula ngertos bilih jengandika Raden badhe mlajar nyumurupi dhateng barisaning mengsah menapa inggih mekaten sipating senopati nembe nyumurupi dhateng gelaring baris mengsah kemawon panjenengan sampun miris menawi cara mekaten lajeng kados pundi mangki jejeg adeking negaring Wirata menawi kagungan para satriya satri nyatanipun penggalipun miris satemah maras badhe nyumurupi muntrating marus menawi tetelo mekaten kula ingkang boten remen dhateng jengandika Raden yen kowe ora seneng kowe arep apa aku nyelametake karo nyawaku dhewe aja nganti aku mati ana ing pabaratan yen perlu aku iso nyelametake adhiku Si Utari menawi caranipun mekaten sak menika dipun walik kemawon menawi jengandika Raden Ajrih nyumurupi barisaning mengsah diwalik piye panjenengan ingkang dados kusir kula ingkang dados senopati Baranala kok wanen kowe Baranala wonten dawuh aku ki putra Nalindra inggih kula sampun mangertos nanging menawi paduka menika ngaku dados atmajanipun Sinuwun Prabu Durgandana menawi sebab saking menapa dene negari menika katekan mengsah panjenengan boten wantun majeng ngadepi dhateng mengsah mila sakmangke dipun walik kemawon kula ingkang dados senopati jengandika ingkang dados kusiripun Baranala wonten dawuh aku sago ngusiri kowe waton kowe iso ngasorake kridaning putra ing Wirata nyuwun pangapunten menawi paripaksa kula kedah nyobi dhateng jengandika Raden Jagat Dewa Bathara mbok antem dadaku sumempel ambegaku ra iso nglawat Baranala ing atase kowe ki ming juru langen toya lah kok tanganmu antep kaya wesi gligen samenika kados pundi pitados menapa mboten dhateng ingkang abdipun Werhatnala nyatanipun jengandika Raden saged kula pikut
tegesipun tedah netepi dhateng sumpah ingkang sampun panjenengan ngendikaaken. Aku dadi kusir menika ingkang dados pangandika paduka. Tinimbang tetel kasatriyan jengandika Raden Utara kedah dipun leksanan. Yo, ayo. Ayo, aku tak kusiri. Kowe madheg Senopati tak sawange kaya ngapa ngono bakal tugel gulumu mengko Ranala. Ora kusik jane karepmu ki piye? Wonten menapa Raden? Jari arep maju ning pebaratan. Lah kok aku mbok sasmitani kereta mbok lebokake ana ing alas. Namung badhe mendhet dhateng pusaka. Lho, pusaka apa? Menika wonten sak nginggiling randu alas menika wonten buntelan pethak. Menika wujudipun pusaka ingkang kula simpen. Pusaka mbok papanake ning randu alas dhuwur kae, kasinggihan mekaten. Lah terus gandeng kula Senopati jengandika Raden menika dados kusir. Mila kula nyuwun tulung. Panjenengan kula aturi minggah wonten ing werksa randu alas pusaka menika dipun andhapaken. Seto. Ranala, wonten dawuh. Aku ki anak ratu ki. Wis tau weruh ana anak ratu penekan. Mbok menawi nembe sepisan menika namung kula nyuwun tulung menapa inggih wonten derajatipun Senopati teka minggah wonten ing werksa ingkang ageng mekaten menika. Wih ladalah. Terus pundi Raden? Menawi panjenengan boten kersa minggah wonten ing randu alas kula ingkang dados kusir panjenengan ing dados Senopati wantun menapa boten? Wis tak peneke ora usah kokian gunem. Abote ora jamak. Pusaka tak donake iki kok pirang-pirang jemparing, pirang-pirang curiga. Inggih. Ora janjane kowe iki sapa to? Lan iki pusaka saka ngendi? Kula rak sampun matur dhateng jengandika Raden. Kula menika abdinipun Duk rumiyin abdinipun Raden Janaka. Saderengipun Raden Janaka menika seda, pusaka menika katitipaken dhateng kula. Ora, kowe iki jane dititipi apa nyolong? Ayo bloko. Inggih, kula dipun titipi. Pusaka pirang-pirang mangka mawa cahya kabeh. Ana pusaka ingkang bedhore murup kaya geni menika Kyai Brama Warastra. Ana ingkang cucuke utawa bedhore nganti kaya cucuke manuk. Menika Kyai Harjo Dedali. Keris ingkang mawa obor kaya mengkono menika Kyai Pulanggeni. Pusaka bedhore wulan tumanggal menika Kyai Pasopati. Ora nolo wonten dawuh. Aku kok kaya ora percaya yen kowe kuwi entuk titipane Janaka. Saiki kowe prasaja karo aku piye janjane piye critane? Nyun mangapunten Raden, estunipun Raden Janaka menika dereng seda. Lho, durung mati, dereng. Lah saiki putuku Janaka menyang endi? Raden Janaka sakmenika mapan wonten ing Dusun Aduarep. Dusun Aduarep inggih. Kuwi wewengkon ngendi? Wewengkon desa Sakpejagung. Wewengkon desa Sakpejagung kasinggihan menika klebet wonten ing wewengkon inggih menika Kadipaten Caturnetra. Dusun Aduarep, Desa Sakpejagung, Kadipaten Caturnetra. Inggih, Raden Angung nuwun pamunten sampun ngantos ngendika dhateng sinten-sinten. Iya. Terus kuwi ke bawah keperintah negara ngendi? Negari Jagongan. Negara piye karepmu piye to kuwi? Eyang Kanjeng Hyang menapa paduka supe dhateng kula ingkang wayah pun Arjuna. Lah, ra tenan to wis batin aku. Oh, wah, putuku ngger. Lah, aku wis batin kawit mau.
Nalika aku nyoba nantang karo kowe supaya kowe ngalahake karo putra ing Wirata. Lah kok antem pisan dadaku sumempel ora iso ambegan. Ora memper ing atase kowe iki juru joget. Tanganmu antepe kaya gligen wesi. Oh, putuku Janaka lah kok dadi kaya ngene kahananmu. Kanjeng Eyang kula nyuwun pangapunten. Cekap semanten kemawon anggen paduka nyebat ing wayah. Mawi sebatan ing wayahipun Janaka. Krana kantun sekedhap kemawon menapa ingkang kula lampahi sak sederek menika badhe pundhat ing menika paukuman sesingron wonten satunggiling praja salaminipun setunggal warsa. Tetep kula aturi nyebat ingkang abdi menika pun Werhatnala. Ya, aku manut karo apa kang dadi aturmu. Sabanjure piye menapa tasih tida-tida jengandika menawi kula madheg senopati. Wis ora, ayo tak kusiri Werhatnala. Campuh perang ana wong kang nunggang kreta ngubal-ubal jemparing ing mestine Bisma nite kreta ning arep dhewe mesti ana jemparing kang nyamber kelawan aku. Lah kok dadi iki ana jemparing tiba ning sikilku kaya ngaturake sembah. Wih ladal yen pancen kaya mengkono aku wis tanggap kelanan sasmita syukur putu yen isih padha manggya karaharjan muga-muga yuwana uripmu ning negara Wirata. Ana jemparing ingkang bantere nganti ora ngasat meripat. Ngenani mekutaku meh wae jiglok mekutaku wae ladal. Jagat waisane Bathara Wayapura jagat. Ora pangling ora ana menungsa ingkang keduga ulah kridaning jemparing nganti prigele kaya ngono. Yayi, tanteni wahyaning mangsa kala Dimas. Lah trondolo iki. Ora ana jemparing kok iso nguculi kathok. Nek ora wong pinter tenan, lah wis mundur Kurawa mundur. Para wonten timbalan ngadhau. Kabar sing tak tampa prajurit ingkang bakal anggepuk perang negara ing Wirata saka pepungkuran bubar maut. Pelapuraning para kawula, pelapuraning para prajurit telik sandi padha ngandhake yen to ingkang bubarake prajurit saka mburi mau. Anakku si Utara. Nggih, wonten timbalan Kanjeng Rama. Suwarganing wong tuwa ki yen to nyumurpi marang kahanane anak ingkang bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa sarta isa labuh tumraping negara. Kuwi pancen nyata-nyata netepi darmaning satriyaning praja ing Wirata. Jagat Dewa Bathara, kaya ngapa bungaing pun Rama. Dene aku krungu kabar yen to Utara ingkang iso mbubarake prajurit saka negara Ngastina ingkang mangkono negara Wirata ora bakal ketekan mungsuh. Merga kabar bakal sumebar sak sirnane utawa sak sedane pamanmu Kencaka Rupa lan Rupa Kenca ana senopati kena diajokake ning pabaratan. Ya ki Atmajaning Prabu Durgandana ya kuwi Raden Utara. Syukur nggih, syukur pun Rama melu seneng cah bagus. Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing kula duni dumawaing tawang tuwang sinuwun iki kanggo inggih kasinggihan mekaten. Wigatimu apa? Sewu-sewu kalepatanipun Diagung Pangaksami Gusti kula Sang Nata namung badhe ngleresaken dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaaken sampun ngantos kapiyarsa tuwin midhangetaken dening para kawula. Sak mangke menapa ing paduka ngendikaken menika kala wau mboten cocok tuwin mboten cundhuk kaliyan lelampahan ingkang lampah. Mugi andadosna ing kawuningan bilih ingkang saged ngunduraken mengsah saking pepengeran wau mboten kok Raden Utara. Namung sejatosipun inggih menika abdi paduka pun Werhatnala, juru langen toya utawi abdi joget ingkang saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina. Mila kula nuwun pangapunten sinuwun namung nganjaki dhateng Kanalindran Paduka
sampun ngantos pinaya ing dening para kawula krana pangandika paduka ingkang boten leres tuwin boten cundhuk kana lampahan ingkang sampun kelampah ingkang saged ngunduraken menika sanes Raden Utara nanging Wrehatnala. He Kangka wonten dawuh aja drangap-drangap wonten bisa muwus. Apa ya ketemu ngakal, apa ya ketemu nalar. Ing atase Wrehatnala kuwi juru langen toya tegese abdi tukang ngajari joget. Lah kok iso ngundurke wadyabala segelar papan, mongko wadyabala kuwi ora wadyabala loro saudon telu saurupan, kuwi wadyabala Ngastina ingkang kapandikan dening Nalindra Ngastina kang akeh para satriya-satriya senopati ingkang sekti kalintang jayaning perang. Lah kok mintuk tandhingi karo wujuding wong wandu sing iso ngundurake wadyabala saka Ngastina. Apa kira-kira aku percaya yen aturmu kaya ngono kuwi? Nyatanipun ingkang kelampahan kados mekaten. Kula estunipun namung jagi dhateng asma paduka. Sampun ngantos asma paduka menika banger bacin krana paduka ingkang paring dawuh piyambak ingkang boten leres kalian kasunyatan sinuwun monggo klaturi naliti priksa dhateng lampahan menika dhateng para kawula sampun ngantos sak mangke asma paduka menika asor krana pangandika paduka ing jatosipun boten nyumurepi tuwin boten ngawuningani piyambak nanging dapur namung kanthi alandesan kabar menika kala wau boten sae kedadosanipun sinuwun. Semaning glag-glag iki manus maning jajalanat menungsa ora tata ya dapurmu kuwi. Lah kok dadi kowe malah saya wani karo nata ing Wirata Prabu Durgandana. Kowe malah saya ngiyas karo ratu ing Wirata Prabu Majapati. Apa mbok anggap aku ki rehamu? Apa mbok anggap aku ki andamu? Kowe mung lurah pasar wis nrewili kaya grojogan nrewete kaya betet semono Bupati Tegalan. Aku ora sudi nyawang dapurmu, Kangka. Oh. Kalindri, wonten dawuh sinuwun. Kowe wis pamit karo putraku Utari yen to bakal ninggal negara Wirata. Lah kok isih sliwar-sliwar nang kene? Malah kowe nadhahi gedhiye Kangka ing metu saka ing cangkem. Ora sambut adhahi. Modar mbok men Kangka. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi rah menika ngantos dawah wonten ing jrambrah negaring Wirata. Menapa ing badhe kedadian wonten negaring Wirata rasakaken grum tanpa guna ya lunga. Kangka kuwi kawulung aku ora sudi nyawang dapure Kangka kuwi. Ngestaken. Oh. Ngopo Sara? Lah kok dadi kowe ndungkul ana ngarepe wong tuwa mongko pojok ing netramu kembeng-kembeng kaya ana waspa ingkang bakal temetes saka netramu Kanjeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Estunipun kula nandhang kalepatan ngantos mekaten kedadosanipun. Kula mboten waloka dhateng jangandika Kanjeng Rama. Gosik bloko bab apa? Estunipun menapa ingkang dipun aturaken dados dening pun Lurah Pasar Kangka menika kala wau apan kepara saestu. Kowe aja ngawur-gawur. Apa dupe Kangka karo kowe iki cedhak? Apa dupe Wrehatnala karo kowe iki caket? Tumuli kowe ngewangi karo kawula utawa batur kang aran Wrehatnala? Mboten babar pisan mboten. Menawi dipun gagas mboten badhe kasembadan Wrehatnala menika badhe ngunduraken mengsah saking negari Ngastina. Nanging menawi kula munjuk atur kersa paduka Kanjeng Rama menapa Kanjeng Rama mboten kagiat enggalih. Apa kang dadi aturmu? Menapa dipun aturaken ngangka menika apan kepara saestu tuwin leres. Lan nuwun mahapunten Rama. Wrehatnala saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina menika mboten nama aneh lan mboten nama mokal. Kok bisa? Kula nyuwun pangapunten Wrehatnala menika sesinglanipun wayah paduka pun Arjuna. Lho, Wrehatnala kuwi Janaka. Gasik. Mati aku. Aduh. Oh, wah. Aduh mati aku.
Tara, kowe ora omong mau-mau to Utara. Lah kok dadi wis kahanan kaya ngene kowe lagi matur. Aku wis kewirangan, pun Rawa wis kewirangan kowe lagi matur. Iye, krana adri wasik wisisaning perut Jeng Wirata. Adri kan paduka Kanjeng Rama. Ratnala mau Janaka inggih ingkang saged ngunduraken mengsah wayah paduka pun Arjuna. Wah, mati aku. Lah yen ngono apa ya cocok panggerbaning rasaku. Yen si Kangka iki mau, Kangka menika wayah paduka pun Untadewa. Salindri menika wayah paduka pun Wara Drupadi. Balawa menika wayah paduka pun Werkudara. Tripala Dama Granti menika wayah paduka pun Nakula Sedewa Kanjeng Rama. Wah, jan wis Puntadewa Werkudara. Janaka kowe nendi? Ya. Aku arep ngucap kepiye yen kahanane kaya ngene. Untadewa wonten dawuh Kanjeng Eyang Werkudara. Nggih. Arjuna wonten paring dawuh. Nekula Sedewa. Nggih wonten dawuh Eyang. Nggih wonten dawuh Eyang. Drupadi kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Wong tuwa sing ora mawas. Wong tuwa sing ora awas paningaliku ya mung wong tuamu Wirata, eyangmu Durgandana. Lah kok dadi saksuwene setahun aku nampa suwaning putu-putuku nganti aku ora weruh, malah akeh tumindakku sing gawe laraning atimu, sing gawe laraning lair lan batinmu. Unta wonten paring dawuh, aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura saking lakon iki mau. Eyangmu wene ana pangapura. Yen to nganti sira ora menehi pangapura marang eyangmu, lelakon apa ing bakal sumandhang ana negara ing Wirata mbuh, aku ora bakal bisa nggagapi lawan lelakon ing bakal tumiba. Inggih. Kanjeng Eyang, mboten wonten raos ceceking manah kula. Nggadahi raos dhateng jengandika Kanjeng Eyang ingkang mboten sae. Sedaya kula lampahi kanthi tuwaju tuwin linambaran sabar tuwin ikhlas. Sampun nggadahi raos menapa-menapa Kanjeng Eyang malah kula ngaturaken panuwun dene kula sampun pinaringan wekdal umpetan setunggal warsa wonten negaring Wirata. Wah. Aten-aten menungso kok kaya kowe. Wis dilarani, wis digawe bingung, wis digawe kaya ngapa laraning atimu upama kowe menungso lumrah. Mesthine mesti bakal nyaur lara wirang lawan nalindring Wirata. Nanging gandeng pambegamu kaya ngono ning tumrap aku kok isih duwe rasa gutang lan duwe rasa utang karo Pandhawa. Kepareng paduka Kanjeng Eyang, gandeng samengko Pandhawa wis pundhat nggone nglakoni paukuman lan wis kumpul ana ing negara ing Wirata. Putu, samangsa ana kreket lan karekat Pandhawa bakal njaluk negara Ngastina sakukupane marang panguwasaning para Kurawa. Aja ana ingkang maju ing Senopati kejaba. Putra-putra Wirata aja ning madeg Senopati yen durung entek anake Prabu Durgandana.